Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil, Pak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih, Bapak nggih. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gale nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Itu sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin, amin. Kok amin? Oh, iya. Sayang pura. Sayang ya. Sayang. Kok Mau sayang pura? Mau tenan pura? Mau. Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Sida kemati to? Sido, wis jangan kuat itu. Wis go bios terang jadi sambat panas mau. Panas. Oh. Suwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Josok aja. Aduh, ngene Kecelik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Sari. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Kita pira ya? Aku Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih punika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Ya rabbal alamin. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet, ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat.
menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wis ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian to, ya to. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya to. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa to? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene, ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, aku Gua pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iki sewak ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratuwa. Ibu maratuwa. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes Denger. saiki kok malih nyeluk kamu nyapa to? He? Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku ndruwodok ngene iki Mas banget. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Nah ya, aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 Sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Saiki sampean nyuwun hadiah apa? Aku nek pengenku jane nek karo sampean iki duduk hadiah sing berupa barang. Napa? Apa? Gak berupa barangnya apa? Ya barangnya sampean. Maksudnya ki barang sing teko sampean ngono lho. Mbok barang sing dikasih oleh sampean. Mau dong. aku bawa sesuatu loh. Oh, apa iki tenan ora? Ini tenanan iki. Aduh. Ini tuh sebagai hadiah rasa sayangku ning gone sampean. Amin. Kok amin? Oh, iya. Ucapan sampean gimana tadi? Semoga panjang umurnya, sehat selalu, terus tambah sayang karo orang tua, Amin. tambah sayang karo keluarga, Terus? terutama saya. Sayang pura.
sayang wis. Sayang. Kok sayang wis? Ra sida tak kene iki. Sayang cinta, sayang cinta. Sayang cinta, sayang cinta. Ayo cium sik. Ning panggung saku. Aku punya pantun buat kamu. Apa? Nah, aku mau dengerin dong. Iwak teri sambel kemangi. Cakep. Atiku gemati nggur karo Niken Salindri. Ono neh, Dik. Ada lagi. Apa lagi? Ngarepe padha. Apa? Iwak teri sambel kemangi. Terus. Nadyan mantanmu wong ngeri-ngeri panggah tak imbangi ya. Wong ngeri-ngeri iki piye? Ayo langsung oh yes, oh no, oh yes. Terima kasih. Sama-sama, jangan dibuang ya. Oh enggak, ini saya tanam di rumah nanti. Ditanam di rumah. Tanam di rumah sampai besar, semoga kalau sudah besar, sudah cantik, besok sing ngunduh aku. Filosofi bunga kan seperti itu. Iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Aduh, gantengnya Jan ya Allah, kudu semaput aku ngene iki. Kok kayak hadiah karo aku, emangnya kamu tahu ulang tahun 8 Oktober kemarin, ulang tahunku yang keberapa? Tahu. Keberapa? Yang kedua, 3. Waduh, kok tahu toh? Kamu mesti Tahu mencari dong. info-info tentang aku. Gitu? Enggak. Oh enggak. Kok tahu? Niteni. Karena kamu itu jodohku. Ngene iki seneng kono ndelok ya apa wis goblok. Iya, terima kasih ya sayang. Sama-sama. Semoga doa baik kembali ke orang yang baik. Iya, tapi sayangnya gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar, Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, Iya. tapi bukti nyata. Oh, iya, Loh, iya. beda karo sampean. Apa? Wis ora ngucapne ra ngekek ya apa-apa. Beda wong lanang karo wong wedok iki jek peka wong wedok. Aku ki arep ngucapne, aku jare wis nunggu wit biyen. Arep ngucapne wedi ana sing salah paham. Ngono lho, Dik. Enggak ngono wae. Lah piye to? Aku arep maju mundur. Ngomongnya aku ndak punya siapa-siapa selain kamu, tahu gak? Bejan. Ini ki batine apa jenenge batine bapak mertua ngene iki wah. Ki caloro ki jane omong apa. Terima kasih. Sama-sama. Ini banyak loh yang lihat bakul-bakul penjual ya dari sore sudah banyak. Begini apa? Lah kan banyak toh Mas, kagum. Oke ya. Iya, ini diparingi tetembangan apa ngobrol mawon Ibu? Loh, ya dikei tetembangan dong. Nyanyi? Heeh. Inggih. Inggih nyanyi napa? Nah, kuwi. Lagune sing hot napa sing alus? Sing kasar napa sing alus? Sing alus enggak kerasa, enak kasar. Kok yo ngerti senenganku. Apa senengane? Sing kasar mau lho. Apa? Ana permintaan apa sing minta ning sampean mau minta apa? Ada cundamani. Iki ana cundamani dari pemuda Kemloko Legi, Mbak Niken Salindri. Ya toh. Iki ana meneh dari pemuda dan pemudi Sambiroto minta satu rasa cinta Niken. Iki enake sing halus apa sing kasar sih ya, Mas? Manut sampean merdikane sampean. Halus gek dikasarke, masuk kasar dihaluske. Yo. Gamelan sing ku musik ngono piye? Iya. Oh, ngono yo kena. Dari pemuda iki ana sing lewung. Ana lencong. Lewung kok lencong kuwi. Terus iki ana nemen. Wah, wis milih mawon pundi. Wah, dilemas Akbar terus susuku bedak. Ngono iki coba Iki omong. lho, lah. Coba omong ning Asine ning jero batin tapi kucap ning lambe kok ya sepurane. Iya. Ono jadi omong ning panggung. Asine atine Mas Akbar ya kudu tak benakne ngono. Ora. Iya ta? Aku nek ro nggon pakaian mungkin rusak iki ora malah kudu tak benakne. Terus Tak rusak pisan lho. sampe nok gitu toh Mas. Kamu ingin wanitamu terpandang auratnya di depan umum gitu toh? Maksudnya dirusak itu dikasih yang lebih baik. Nah, gitu loh. Ora ngono kuwi ya pikiranmu kleru kok. Alasan tidak tepat nih. Ayo monggo Mardika sik, Dik. Ayo. Apa ya lagunya? Ki ono lewung nemen cinta satu rasa cinta Cundomani. Niku mawon. Apa? Loro Ati 2. Oke, Loro Ati 2. Didamel langgam sik engko didangdutke. Oke.
Sip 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 sip. Buka celuk apa buka monggo Martika wae. Karepe. Oh buka celuk. Oke. Loro ati dua. Nganggo mukadimah ning season limbuan bersama adik Niken Salindri. Oke. Yuk. Monggo. Asmara lali aku yen ning wanita liya. Wis milia tresna apa dheweke. Wis milia titip bojoku apa bojone. Bola-bali manggawe gelaning rasa tresna sliramu rapi sanjaka. Dangdut nih Mas. Duduk sini dek kan, duduk sini. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asli nih? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multitalenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengin belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalang. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arai ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arai teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet sini maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Oh iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali? Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Sret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena Niken. Begini apa? Lah kena aku loh. Nah, bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir. Nah, ya toh? Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini. Ya toh, di sini ya toh. Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang. Aduh, kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Nah, ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Nah, ini terus? dipegang gini ya.
Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lho jare Pak kena limbuk lho. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah bisa paham. aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan gini. Tuh, gini, ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kowe enak nang. Oh, jan lega tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Domongi kok. Wis. Engko tak privat neh ning omah ya. Jan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jan, hati-hati. Panas mentopan aku nih Jan. Duduk sini dulu. Temennya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu Soko. Oh, ada bintang tamu. Ya, yang gantengnya lebih dari saku. Oh, tapi ndak mau. Lah apa? Aku sudah dibutakan olehmu. Wow. Anu namanya Mas Mio. Oh, Mas Mio. Mio. Kayak motor ya, Mas ya. Mio. Ayo Mas Mio kesini ngancani aku sama Dek Niken. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo mari lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Mio kukuk kemari kukuk. Ayo lari. Amin. Ini lagu apa jane? Aja dipleroki yo sak ramban. Yuk. Ojo ditinggal kapribaden katimuran Mangkoke eri ing jaman boyo sing eling prakoso iki budaya pancene bener kandhamu. Dek Niken tadi sudah bisa ya? Sudah. Teknik memanahnya? Iya Ya, sudah. kapan-kapan AA latih lagi ya? Iya AA. telek Teleknya apa to, Ki? aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku Lah nyapa? Nyapo lho. isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye Lah, Wis sobat nyamuk wis. kok sobat nyamuk lho. aku ki yo ngenge-ono bar Oh, mau mbek aku. iki karo iki lho juk kuwi Lha apa? ya umpamane kowe karo kono aku ya sak ora-orane olehno buta apa-apa ngono lho Wong njaluk buta Mas. timbang ora ono Enek nek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono mau. Oh, anu to sing nganggo klambi bling-bling meng to. Heeh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. eneng Enek meng jane. Enek mau jane. Ning warung paling jian. apik iki Isih keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene Lho nyapa? nganggo jas no Kok iso? lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe Oh. masuk ra Masuk. lah iya. masuk ra Iya. lah Heeh. oh nek iki asline wis nek iki Piye? Apa? lho maksudnya wis padha karepe ngono lho Wilujeng dalu Wilujeng dalu kowe Dik Akbar Alhamdulillah. Dik Niken wajan matur gunging panuwun Heeh. sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Edi Bapak Dewan Bapak Edi Santoso anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4 nggih matur sembah kowe rene nduk
Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho kowe kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, ya. Heeh. Dekne kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu takut apa gila? Nyun sewu lho nduk, lah nek iki kan isih arep belajar lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit anak yo anakku, yen tak anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Mosok. Acara teng provinsi Jawa Timur, keliling Padang Bulan. Ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabe aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Mimike piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ger. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong paham? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung paham. Kok tak WA? Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham kowe. Aku urung paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Piye-piye urung genah apa piye Dik ya? Urung. Alah. Nek wis genah pale ade cekakaan ya Mas. Kudune iki kek. Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling iki. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene guyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten Mas. Gamelan karo iki. Lho iki eneng orjene. Oh iya. Iya. Kok meneng wae kok ora ngadeg kowe? Lah jare selawatan ki aku mesti lingguh lho. Ya maksude karo nggih sepote sliramu. Jelasno to. Kacang Mas sing jelas. Lakumu biasa lho, Nduk. Kowe iki biasa bareng-bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa kowe? Lho kan ben cantik kan feminim, wanita feminim. Oh, mana sih kamu wanita ki yen feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajar. Wis kenal apa urung to jane? Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati kenali mbek iki kok. Salaman sik kenalan. Aku ki mbiyen raiku bagus. Bagus. Bagus gitu. Bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Lho piye iki? Selawatan nganggo. Piye selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Kok ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora lagi cedak karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampai kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki. Ha jajal. Opo kowe wani karo aku Kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh iya, jajal piye jajal. Pokoknya aku ndek salah. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Kakang. Terus kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Tontoни angel rap. Syukur seneni cah cilik kowe. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Oh iya iso aku iso. Ayo Duk di. Lho kok bekek kono? Lah isone ngene kok. Lho iki piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen aku sik. Aku lah mbok seneng nganggo mik kuwi. Lah nyapa?
Menengo. Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kemi kok ning nganding speaker lah ya ndak nilai muni. Ora muni iki ngunanku. Ngejel. Ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Ya. Ndang. Ayo. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Mas. Aduh. Bener wi wong sing ngisor plek kok, sing ngisor plek kok. Plek kok sing ngisor Sing kene. ngisor plek. Tapi sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kuwalik paling Nduk, Walik. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Nduk, baleni Nduk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Ya. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo bakdo menika setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe ana. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dige selawatan lho ngite. Piye? Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh loh, aku roh. Ora. Aku malah nggo cempolo. Aku ora puas. Apik yo. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Nduk, Apik, tapi yo. aku penasaran kuwi jane brengose tenan Proto. Lah, yo. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ampune. Timbang. Aku ora ngomong. Timbangane kowe ndadak raup ngono. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis loro. Arep nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngomong sak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi brengose. Wis tak kandakne ning ngarep aku wis loro, Nduk, sitok banci, sitok bengkel. Kuwi brengose asli apa ora to? Asli. Aku minta tisu. Anu Mas Sik lho dicek sik. Talapi. Dicek. Yo. Kok rekoso men to ya? Ayo, Ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya ngene to Kang Mas panjenengan lho Kang Mas. Ya. Luar biasa sekali pengorbanane panjenengan Kang Mas. Labine keringetan dilapi. Kula trenyuh kalian panjenengan lho Kang Mas. Panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas. Panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lho Kang Mas. Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. seneng raine remuk. Aku suka. Aku suka. Aku arep dadi toprak. Iki wis Ora ya lek isih panggan Panjasmara bangun ora. Kuwi ceritane piye? Ceritane piye? Panjasmara bangun. Aku dadi apa? Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke. Aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun Kakang ya Yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho ngantian. Iya. Kok Menghayati disosor peran. banyak. Babi kok banyak. Wong ayu. Manut kalian pun Kakang ya Yai. Oh. Wadah apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lho. Lah ben kok ora ngamangap maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun Kakang Yai. Wah. Opo Bandung kurang sugih? Heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya. Opo Bandung kurang bagus? Kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo.
Mangnut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Tapi garwa pamrihwani wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ya apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe arep kok luwih galak timbang Bandung bar. kowe arep ngepek Padahal- bojo aku, he? Kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. Sapa? Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, no. Siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. Mas Akbar. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, Terus? cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mendah romantise Minta ya. romantis ya Lah, Kang. celek. Hei, iki wangono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rong mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Setel Mas. rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkamu kegeden. Halo. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Nopo Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling. Sinten Kang Mas? Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju Mas. Lah kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? ne apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh, walah iki barang wis gak kena jak kompromi. Duh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak Jack. Ngeprak. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Oh. Napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, tapi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena eseng lho, teng. Wis saiki enak no dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi karo nduk niken. oke. Kok ndongaren men to Kang Mas? Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida kemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis go bios trajari sambat panas mau. Panas. Wah. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Aja. Gemati ya gemati Mas Ibra. Yo, dijogetne lho ya wayange. Ya.
Ayo nduk awake dhewe nonton menungso kang lagi roman nduk. Iya, Mak. Wengko tahun ngarep Pak Edi nanggape kowe wengko. Ora masalah nih bintang tamune kowe. Ora sudi. Masuk engko karo iki. Kapan ndang rabi? Ngapa? Yuk mati yuk. Oke. Yuk. Wah, enak jadi dalang. Kopine pepek. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pucaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi apa tenan to Nduk lambaranku katresnan suci terus sarta uga tulus sing janji endah rinangkit sakjroning ati blenjani tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring paduka Kang Mas bakal blenjani aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal taruti hati keploko lagi bergoyang bersama Kimeo Astabrata suka oke. Eling nalika weruh sliramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku ingsun Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katresnan suci sarta uga tulus janji endah rinangkit sakjroning ati tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring paduka Nimas aja blenjani janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal taruti hati iki mring Kang Mas sawiji tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur luar biasa Yondu iya Mak iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono Yondo iya Mak
tongkas Mas. Ora. Kowe kok sitok ongkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. Wis suwe. Lho, Kok jeneng kok meo singkat padat jelas. teng pundi papan teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Wong ambakmu sak meo kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artinya gede. Nggih, Akbar niku artine gedhe dene dipiji, piniji niku nggih wonten. Heeh. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B. Barokah king ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. B. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah, siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dadi eker-eker pitik ki nggih. Ayo terakhir dinggo penutup ning lembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kanca ini aku muni musik iki seneng. Mergo arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair ya. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Yudik Niken buat penutup limbukan. oh ya, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Lu ya bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Niken Salepo. Salepo. Masa aku wae. Yuk, dadekke yuk. Saking nganjuk. Ki Akbar Tria ya. Saben wayah Kowe kau kejeglong. Tomong aku terlalu merasapi. iri yo. Nggih. Duwe dendam mek aku ket mau aku dilokne pitik lagi. Ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Meo, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Wah.